Kawuh man. Rido mawur mangawur-awur wurahan tengaraning ngajurit beng maguru gongso tetekadya butula war pangri ing turangga estim nyang dwaja kang kekitir ora katak ingkang dwaja lelayu sabit wulan dalah man sing kuna man sing kuni medal jawi kula nyusung pawarti
Pamaning poso jenar medal nglatar kula nyungsung kabar lho. Kados pundi pawartos ingkang wonten salebeting negari Ngastina man. Kula aturi paring dawuh dhumateng putra jengandika pun satria Banjar Jungut Dursasana man. Cepet nugi kula pun jengandika. Putra jengandika juriwa ganti cepet dawuh. Wonten wigatos menapa kula aturi njara taringanipun ingkang putra pun Durwa ganti men. Siap siaga nindakaken dawuh saking paduka papan hayu sing kundi wae. Semanten ugi kula pun Bambang Swatama Sumadong dawuh paman. Kula pun Sarsara Tayu Sumadong dawuh. Kula pun Jayajrata Sumadong dawuh paman. Kuku kula Pak. Kuku kula cucu mamat. Sumadong dong. Dawuh man. Pas Suryani maksudnya. Malah golek Suryani ngecahe ora melu. Iya ngger anakku kabeh para sata Kurawa. Ora ana kang tak wiji siji mbaka siji ngger. Kang wektu dina iki kang rinumpuk ing negara Ngastina ora ana kejaba. Susah ngati Sinuwun Prabu Duryudana sabab rumangsa wektu dina iki negara Ngastina kuwi kasoran lawan negara-negara liyane nanging bareng saperangan ndak jlentrehake satemah bisa lega rasane ngati Sinuwun Prabu Duryudana. Ora mung kejaba kuwi kemawon kuwi kewala nanging uga ana pakarti liya kang ndadekake sungkawane penggalih ora liya kejaba. Waktu dina iki Sinuwun Prabu Duryudana pikantuk wujuding nawala saka klampi siring oleh Kakang Semar Badra kang wektu dina iki duweni tekad bakal mbangun desa nggih. Wo. Ariku malah sae lho man. Tegese sae nek gadahi niat badhe mbangun desa niku wong cilik ambak wong cilik kaya Semar ning gadahi tekad ingkang sae patut dadi patuladan liya-liyane niku. Mboten mung ngemungke mung ngenteni konduran mawon niku malah patut dicontoh man. Cepatipun iki kula, Mas. Kula niku nggih cocok. Mula kula niku nggadahi tekad bangun desa niku nggih sami kali Semar. Kula kali mbok wedok kula nggih sesami nggadahi tekad bangun desa kanthi nganaki sing akeh niku bangun desa, Mas. Oh, aku beda nek bangun tatresnan lumo lurut jin. Bocah nek goblok wae ngono kuwi. Kang dikarepake iki ora ngono, Nggir. Anggone Semar bakal mbangun desa kuwi yen saka panemuku ora liya mung samudana. Lho, samudana pripun to, Pak? Samudanane supaya wektu dina iki akeh para nayaka praja, para ratu kang padha prapta, padha rawuh nyekseni anggone bangun desa ora liya mengko Kakang Semar yen wis padha ngumpul mung bakal ngubengne kota amal. Lah, kuwi lho, ngono kuwi. Wo. Ha niku nek penemu sampeyan man. Ha nek kula mboten kok kula percaya Kakang Semar iku mboten menungso sing kaya ngoten niku mboten. Kakang Semar niku genah wong suci, wong resik atine. Kula nggih percaya kocen, Mas. Kakang Semar niku wong sing rucik, suci atine mboten gadah niat nika-nika niku mboten, Mas. Mboten gadah niat nika-nika Kakang Semar niku. Iki jane tak omongi malah do ngeyel iki jane. Iki kowe jane do takon apa do maido. Lho, kula niku nggih takon kok, Mas. Yen takon wektu dina iku rasa dadak kakean bebangal, rungokno Kang padha Kang sira tampa saka aturku iki nggih. Nggih pripun? Banjur iki mono gagak anglayani jujul lan usuli ora liya kejaba pendhita yaksa kang peparap begawan Sangkara Dewa kang wektu dina iki saguh bakal mbubarake anggone Kakang Semar kuwi duweni niat bangun desa. Sabab apa? Yen Kakang Semar bangun desa ngumpulke para ratu Narpati ora liya mung bakal golek kekuatan nyusuh kekuatan lawan para Pandhawa supaya kanggo gempur marang para Kurawa ngono nggih. Oh alah, man. Sampeyan iki jaman seprika-sepriki niku mboten gadah pikiran sing bening ngoten kok mboten enten. Entene mung jubriya, curiga karo wong liya.
Oh alah mbok wong aja sok duwe pikiran ala karo kancane. Sebab yen sampean dhewe dituduh tumindak Allah, mesti sampean ora trima, lara ati sampean man. Mbok menungso niku ngelingi nek urip ning donya niku mung ngeten selawase mboten padha. Wingi ngoten sakniki ngeten, wingi sakniki ngeten, sesuk niku ngeten. Wong niku mboten ajeg man, mboten ajeg. Mula aja sok mbedak-bedakne derajat pangkat lan kelungguhan liya-liyane. Wong niku ora padha. Saiki sugih sesuk miskin, saiki miskin sesuk sugih iku genah akeh. Akeh kancane man. Sampeyan aja sok mbedak-bedakne menungso ngoten niku. Wong pas nyekel dhuwit salami mlengos ora gelem nampa salame kancane. Nggih mboten bener ngoten niku PHTM agake kancane. Wis. Lemu omong wis. Mpun. Dursasana karo Sengkuni iki pinter sapa? Nggih genah pinter sampean. Nek pinter kula mesti dadi patih Gestina niku kula. Satria Banjar Jungut Dursasana. Nek pinter kono kon ra dadi patih, nek pinter kene kok kene ra tok gugu karepmu piye? Pun, sakniki kula nggo sampean mangkat. Mangkat Mas wis menyeng wae mangkat. Pira-pira mangkat butuhe mangkat ngono wae. Sing penting tekan kene wis seneng aku wis mangkat. Lah ngono. Wis nggih morage saiki budal Pradyabala sagelas papan rewang-rewangana begawan Kusumadewa, begawan Sangkara Dewa kuwi anggone bakal gempur marang pertapan utawa padepokan Klampe Sireng mbubarke Semarang ngene bakal mbangun desa. Badhe budalan mboten rasa dadak budalan. Wis setengah loro rasa dadak wis kabyarsa sarani wis rasa budal. Budal sedek wis takon wis porake ngger. Duga-duga digawa kongsi aja nganti keri-nger. Gending budal gumuruh saking jroning praja kong ingkang kala kuswa Prabu sananira ler surya wedalira
Wah. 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 Iwas ngragap aku, Ngger. Ritu mawur mangawur-awur-wurahan dengaran dengan jurit gong maguru gongso wah kados pundi Rama Bremban anggen dika mlipir-mlipir pados mergi supados kula saged dhaup kaliyan pun Dewi Lesmonowati kados pundi Rama Bremban? Waduh, aja kuwatir nggih anak kula nang bocah bagus, bocah sigit. Bakale klakon kuwi mbopong wong ayu. Dewi Lesmonowati nggih. Wah, tak gentong-gentong ngedung, tak gentong-gentong ngedung. Wong ayu bakal tak emban tak indit mancing tilambrung marang pun kakang nggo sikik lingung grumi sesuk iki bakune dipikirke sikik bebanane bebanane opo apa beban bebanane ya kuwi yen bisa nyingkirake Semar Badranaya apa meneh iso mateni Semar lan mateni marang Kresna bakal kelakon kang dadi sediamu nggih anakku Kusumadewa. Wah, ladalah. Wah, menawi pekaten Rama. Rama Bremban Sangkara Dewa sampun kuwatos. Putra Jengandika kula pun Kusumadewa nika sanes nom-noman ingkang boten gadhah kegiatan ampun kuwatos. Badhe kula rampungi Semar kaliyan Kresna. Wah, yen ngono ayo. Bebarengan ayo aja nganti wedi kangelan barang-barang digruduk lambe sing dipateni Semar Badranaya nggih. Ayo budal nyatlang ning kalang nyanak larabantan mohon dar Hei, ayo Kurawa maju Kurawa. Hei, maju. Wah. Ana dongeng enthek-enthek si panunggal paten ana panunggal apa dosane dosa ngungkulisa sama
Aja tindak kualat. Lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan. Wata-tita iki menteleng kaya bandeng ning tengah dalan, gedhe mumung cilik dhuwur mumung cendhek ora mangling sencaki. Ayo Bambang Swatama ora pangling iki anak jaran blobubulen. Hus wanuh wani maido marang Bambang Swatama. Syaki apa abamu? Morage suminggi raja malang kadak ing tengah dalan kini. Aku sakwadya Balangastina bakal lewat. Aku wis ngerti apa kang dadi sedyane atimu sak para Kurawa. Senajan ora dadak tok critake aku wis ngerti sedyamu mesti ala. Wah, dalah. Yen aku bakal sejala, kowe bakal ngopo? Ayo yen kena tak krenah-krane becik Morage bali mundur. Aja tok terusake aku bakal ngorak-arik marang kawontraning kahananing klambi sireng kawut dene iki Kakang Semar bakal mbangun desa. Lah bakal wani marang aku. Apamu kang tak urung tau krungu kundangi Bambang Swatama tau tate bedah kutha Boyong Putri. Apa neh gur sepira banggamu durune kaya ngono jangkemmu. Jekal sikilmu.
Woi, wah. Ah, woi. Lo, woi. Woi. Wah. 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 Woi. Woi. Wah. Ayo. Cah sirahmu kowe. Wah. Wah. Aja minggat. Wah. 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 Waduh. Hei, mundur. Kamu. Tekan kene iki sapa sing ngongkoni? Ayo. Rasan data takon, maju, wani. Wah. Parat. Wah. Woi. Oh, ha, he. Lo. Hei, lo, he. Wah, he. Wah. Lo. Lo, he. Hey, ut. Hello, wait. Wait. Wah, wait. Lo, wait. Ganti mungsuh. Wow, munyuk putih. Ayo, apa apamu? Suratayu maju. Wah, pedhot gulung. Wah, wit. Wah, lo. Hei, hota, hei. Wisa, hei. Lo. Wah. Wah. Lo. Let. Het. Lo. Het. Lo.
Oh. Hei. Woi. Hei. Woi. Wah. Hei. Wah. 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 Oh. Lonyoh raimu. Abang Surabrata Jaya Merata. No. Abang Surabrata Jaya Merata. Lo. Lại lo. Đồ. Nào. Macam weh. Yo, abang Surabrata Jaya Merata. Cuma demokrasi saja. Urawati. Urawati. Kerubutan Gatotkaca. Rikata sang Gatotkaca. Dina napak arga suta kenek wicarane asal jarwa Rama
Mudun. Mabur. Mudun. Mabur. Wah. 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 Waduh yo. Waduh yo. Waduh. Rikata sang Gatut Kaca Lina napa arga suta jeke mau ora apa-apa bareng tak duni kok terus mati iki piye Durmawati ayo gelut Durmawati oh mati tenan. Aduh, aduh ya, aduh. Oh jebul ngapusi kowe. Ayo. Aku ki Madyabala saka Nyawiyacana ketemu. Kowe iki sapa? Aku Prabu Baladewa. Prabu Baladewa Balarama Kusumawalekita Wasijadraya Kakrasana. Jenengku Kakrasana. Aduh. Aduh. Duh, tugel neh ora babine. Aduh, ora sida perang malah jampengen aku. Ini. Wah, duduk karepe dhewe. Aja mundur. Ora. Ayo. Kowe mrene arep ngopo? Kowe rene arep ngopo? Aku rene arep goleki wong sing jenenge Semar. Yen ketemu arep apane? Yen ketemu bakal tak obrak-abrik, tak pateni. Aja nganti kelakon bangun desa. Piye? Sik to aku ki malah wedi karo sampean aku malah gal. Ayo mau lagi ngaku kowe ngopo? Aduh. Iya iki. Aku ki jane wis galak lho gur wedi karo bojoku tok aku ki. Nek ora ki uga jane aku mbok sumpah aku. Marage ngaku aja kakean bebangal marage ngaku kowe ketemu Semar tok pateni arep apane? Yen lakon arep tak pateni tak kemah wo dublak tungkak lambemu bosok. Waduh. Ayo, Tami. Hadap sini. Ngantem. Sing lega, sing seru. Oh. Ayo. Amyaken kaya wong jolok buten kaya menjangan mati sayuta mara saya timuri bala deka tandang ana legane atiku ayo aduh ayo
saya wong jala klubuten kaya menjangan mati ayo ora bakal grek mulungku saya timur ayo Baladewa tandangan kelawanmu meguru kelawanmu kuragaman medam-medam kaya wong jala klubuten kaya menjangan mati ora bakal gigrek mulungku salombo Baladewa tandangono aduh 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 yo licik dalange melok ngewangi kono kok. Tugel ora gapite ya. Ora. 400 ya. Ayo. Wah, siki mau jane aku ki urung wayahe metu ning kon metu weh. Dadi atur karo pukulun karo penemban Bangkara Dewa wis mundur aku wis. Ayo. Ayo mulai. Ayo mulai. Ayo mulai. Aduh. Jane wedhus apa to jane? Wedhus pathakmu amblek kowe. Wong padane wedhus. Oh alah Mbah sampean iki yo yak-yakan kan ngene iki arek nyapa. Aku kan golek rendeng. Makane wedhusku malah iki omahku yak-yakan wong tuwek ora ngerti ditabrak bus. Ki aku mung sik nguyuh gek tak tongke separo lho. Kek to. Jan kok layak ndeloler tak kira dadung. Oh dadung mbulmu. Karo wong tuwek sak wiyah. Aduh. Kowe iki ngapa? Teh Patih. Aduh Mbah, aku ketemu karo mbuh kemu bolone sapa? Wonge bule gualake ngungguli. Wis pokoke ora ana tandinge. Oh, wonge dhuwur. Nggih. Kulite bule. Anu gapite sungu. Oh. Tak kira nek jalene sampean karo aku iki. Oh, kuwi jenenge Prabu Baladewa. Baladewa. Enggak, Baladewa. Lah kowe kok diajar ki nyapa kowe mau? Aku ki diajar mergo aku ki arep goleki Semar. Ya nek ketemu arep tak apake. Arep tak pateni. Oh, iya WTS kok. Apa WTS? Waton Sulaya. Oh, alah ngono. Mula aja neka-neka. Semar iki genah sembane wong Pandhawa. Malah kepara ya sok dadi pertimbangane wong Kurawa barang kok arep tak pateni iki. Karepmu piye kowe merem apa piye? Aku ya go dapur melu-melu mundi dawuh saka penemban Sangkara Dewa pang bakal ngrabekke anake Prabu Kusuma Dewa. Oh alah. Mula kabeh yo nganggo petung aja gegrusak grusuk ngono. Kabeh iki dipetung ngangge permati aja nganti ing tembe mburine kuwi cilaka ngono lho. Oh alah, Mbah kene iki yo jane ora kurang-kurang. Anggonku mitungne wadene isih luput. Alah mulane arep aku perangi dolan omah idul. Lah sampean saiki iki manggone neng ndi? Lho ora ngerti to? Ora ngerti. Oh. Ana omahku iki nek saka lor ya nek ketemu Tugu nyebrang nengen. Engko nek ketemu Prada Pertelon nikung ngarep bengkel las takono. Daleme Mbah Paras ngendi ngono. Oh, ngono. Aku saiki sedia berbagai macam jimat pokoknya. Bar njaluk apa? Kebo tekik, bokingkin, lulang kebolandoh, lulang macan ono. Ning tidak melayani persewaan tarup aku. Oh, bar njaluk ngelmu apa? Kula niku sing dereng gadah ngilmu kebal ono. Ngilmu kebal 750. Lah nek butuh pengasihan 675. Lah nek kula ajeng butuh ngelmu kersane ndang sugih. Lho nek kuwi ora iso mergo aku dhewe urung sugih ngono lho.
mripatmu ki melek apa ora kok gething aku. Oh, ngoten. Aku dhewe ya sik keloro-keloro. Iya. Wong wayangan ya mbuh. Lho kok mbuh ya. Lah sesuk ora dilunasi. Oh, eret-eret Pak Imam. Ah iya. Oh, alah ngono to. Genah rampung no bolo plek kok ora rampung. Engko nek ora tak jak metu golek kacang pitilan. Us. Malah tekan ngono barang. Lah iki terus genahe pripun Mbah kula masukaning ilmu supaya kula diantemi mboten napa-napa. Oh, alah. Kowe njaluk ngelu bangsa ngonoan to? Heeh. Lah kowe rene iki ora njaluk ngene Masmu Paryono apa kuwi? Ora, ngono ki saiki engkek lho. Alah engkek apa ora kurang ngenehi apa-apa ya. Oh, sedake nguyuh ora mungkin wong bola dhewe kok. Oh. Njaluk Masmu Gimbal ora dinenehi aku yo anu. Oh. Njaluk Mbah Misna dinehi saron sak wilah mengane. Kek larase ro ngono iya. Kon grenda, heeh. Grenda kok njur ditelponi ae. Oh, tak bunuh sisan. Rene maju rene maju. Ya nggih Mbah, nggih. Salah. Ini dirungokne ora pale ya. Nggih. Bul dobal dabul. Jaran nguyuh mancur-mancur, semprong bolong buntet talu, rondo empong melu wong, rondo ayu melu aku. Diulangi. Bul dobal dabul, jaran nguyuh mancur-mancur. Semprong bolong buntet talu, rondo empong melu wong, rondo ayu melu aku. Lho malah wis pasah. Pinter. Ya. Terus tak rene. Manu jaran goyang. Nggih. Niat ingsun mata aji-ajiku jaran goyang. Kekejer tengeng latar, kendali benang cepet ora apal. Yo nek ngono tak tamakake warung jugruk. Indomaret entek entekno dhewe. Oh. Malah ngentekke Indomaret. Wis nek ngoten niku ora pale wau napa Mbah? Ya dadal dibaleni meneh. Bul dobal dabul jaran nguyuh manjur sembrong bolong buntet talu. Rondo mbong melu wong, rondo ayu melu aku. Wis kek mangat. Siap. Ngono wit mang sore mbok dinehi to kung ngono ya ora aweh-aweh. Lu ora tau gelem mah kidul dulang ora tau njaluk. Ngono wong ya pengertiane aku ki apa tau njaluk to ora tau. Ning nek dinehi aku ora nulak ngono lho. Oh, tuwek ora cetha. Apa rasan-rasan? Mboten sampean tiyang sae. Oh, sae ya. Wis kadung ngemu remuk kabeh kene iki terus arep kon ngopo? Kono maju kono. Nggih. Alah aku ki pono pengen masa aku arep berbakti kepada bangsa dan negara kok angel men. Nyuwun pangapunten sinuwun Prabu. Piye? Kula niki pun mboten wantun kalih sampeyan. Kados jalukmu piye? Niki kula Blaka Suta Blak Kotang terus terang mawon kula niku gadahi dendam kalih Mbah Ponidi nika. Oh, Mbah Ponidi? Nggih. Sing endi? Nika lho jubahe putih nika nganggo rokok slutuh tetal-tetul nika lho. Oh, kae. Nggih, niki kula niku dikeki haji-hajine nggih mboten mandi. Wong-wonge mboten nate tirakat kok. Terus piye? Kula nyuwun tulung manganten ki sirahe sethithik mawon. Sing penting mengke pun bletak ten pinggir gorong-gorong niku mengke goni mulih. Oh, ngono. Nggih. Ngoten nggih niki enten 300 manggih sang. Oh ya matur nuwun. Bola dewa ki disokok gelem. Oh ya witekno butuh dana kok bola dewa kok. Apa guru dalange G5 sing butuh dana. Hei, Mbah. Apa? Sampeyan ki sapa? Aku jenengku Mbah Ponidi. Lho lah sampeyan ki sapa? Aku Prabu Baladewa, bakal goleki Buta Patih. Kang Wanuh wani bakal mateni Kakang Sembo. Buta Patih iki mau ki bar mampir. Wo lah iki sing tak golek. Iki. Wayang kok moni. Aduh.
Adoyong. Adoyong. Kenging napa, Mbah? Aduh, aku diantemak prepet nggon panon sirah kene iki jan nganti mlunyeng wis ora iso nyawang biduan meneh. Sobi kula tingalane. Walalah sampe napa ngangge aisidu gundulmu melocot bar diantem kok aisidu. Oh, tak kira nek aisidu. Wes, aku tak mulih, tak ngongkon mbahmu wedok tak kon golek ramban wedhuse engko ngelih. Oh. Wah, lega aku. Salahe nyilih 750 ra dibalik-balekke prono kene. Wah. Hei, hamuk Suramrata, Jayamrata. Ayo, hajur kandam. Ayo, aja mundur ya. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir ginincang sang maweh gandrung Ger apa-apa remban iki sawetara wis padha nyisih ayo minggo dalan sawetara golek slamet monggo kula dherekaken napa remban